Kita dan teman-teman luar biasa. Pokoknya luar biasa.
apa? Pirang-pirang dalam barang perangane anoman jenengan. Bisa jungkir mana, jungkir ngene, jungkir ngene. Iya. Iki pinter aku. Lho, jenenge kok wayang bojone wis dijungkirke rono jungkir. Ayo, ayo ngene. Ayo ngene. Jadi yang itu lain kali, itu lain dalam itu ya karena karakternya. Karakter masing. Terusnya Gumun kok Bapak Egi, kalau Pak Joko dia isi lenggan. Alhamdulillah wah sampai jadi temenan kayak pokok kejam, katung jempol. Iya iya. Langka-langka Resokari Rezeki Rezeki kan seprene setengah loro esuk ya nang ngene. Lah yo amene we penontone saking ngene lho. Bagane apa? Apa? Kasih seneng nyawang ciblek. Ya ta kok pede men to iki? Pede yo apa apa saka pede. Wong pacaran karo kowe iki repot lho. Lah nang apa Mas Karek? Lah yen aku ngarep dirangkuli lho lewat terus. Aja kaya kuwe. Wong kene iki ora nyawang kowe tok, nyawang tontonan global semuanya kabeh. Iya. Nyung ya percaya pangane Pak Edi karo apa Mas Joko, Pak Joko pangane kok nyawang nyung ya jelas ora. Kendalane. Lha ya nyawange benar kabeh. Tapi sebenarnya ora kaya kowe lho Mas Gareng. Kenapa Pak Edi karo Pak Joko kok durung mundur? Ngeli-ngeli mau ngendikane dalange. Kenapa? Jenengan tau ngendika? Jeren dalang tau dalang rokoke ilang. Rokoke ilang iki dipenggali. Ta iki ilang temenan apa njaluk rokok? Ora mung bujur. Ora nang kene ora kurang. Ora kurang apa-apa. Luar biasa. Mama megang arep apa? Tapi bener lho dikarep wis. Bener apa? Kenapa kok rokok nang arep dalang ilang? Lah Chandra, Chandra niki lho sewu gumen. Jaman nonton SMK ya, Bapak Mas ya. Latihan dalang. Latihan dalang kenapa kok siki mboten dadi dalang? Lah opo? Ki gara-gara wong nolongi rokok niku. Lho kok iso? Candra niku ndarani dalang lanang. Heeh. Ndarani dalang lanang, wong gak jimot rokok tapi kalau dereng digragapi kaya piye. Sing kenal do rokoke tapi sikile Candra. Lah niku dadi ora si dadi dalang gara-gara wong nyolong rokok. Kayang jenengan iki. Oh iya. Tapi saestu kan boten nyolong rokok boten. Boten niku kena sikile wae kok nganti kapok ora dadi dalang. Lah wong sikile nganti lecet dicokok. Ora seneng mbak kuning. Lah arane rono kok ora dadi bresne kok suwen ora. Iya nggih. Nggak mau bako. Ya aku seneng ini. Berarti bako-bako Chandra. Sinjene nom-nom ayu-ayu. Ayu-ayu. Ayo berdui, ayo berdui. Nah, ayo bu. Uwasa lah saya. Oh, ini. Eh, mau gue balik tak kewani roti.